Sukarno Krawitan kasekuyung sami kagem marap ing pertemuan Jati Jaya. Menipun Bapak Bayan Edi ing dalem Pak Kramat dipun streaming kalian Putra Irama Soteng Lo. Awas. Iya Mbak Rini ya. Sugeng pidangan pemantaran HP jenengan yang tak lo seliramu wong bagus aku rang bakal lali awas nalika seliramu Irama kasekuyung saking Jati Jaya saking Pak Kramat siang mereka ini langsung wonten dusun Jenglong RT Sunggal Presungan. Joget Pak D iki jane lek ya. Nggih to. Pak Demin. Pak Demin. Nggih.
Holanje, niki teng pundi-pundi enten nak? Mbok neng rancang, mbok neng ngendi-endi enten. Wingi rene kowe mbok pur diglendhuki yo ana. Apa iya? Iya. Marane kowe mbok pur yo arep. Iya. Ora Mbah, tak kandhake lho Mbah. Ayo, engko tak kandhake mbok pur lho. Lho Mbok, rene glendhuki rini Mbok. Padha wae. Mbah Min iki karo sapa-sapa. Oh, ngono. Sing penting arep ngono ya. Jalur padha ae ora. Siap kan dengan tetis seksi.